Yuk sinau bebarengan bab aksara swara. Aksara swara ya iku salah sawijining aksara ing aksara Jawa kang luwih dikenal hanacaraka utawa carakan. Ing hanacaraka aksara iki ya iku A, I, U, E, O. Aksara swara ya iku aksara kang gunane kanggo nulis tembung manca. Aksara swara cacahe ana 5, ya iku 1. A tuladha Ali Mansur, 2. I tuladha Ismail Marzuki, 3. U tuladha Usman, 4. E tuladha Erlangga, 5. O tuladha Oktober. Gunane aksara swara ya iku digunakake gawe tembung manca, tembung kang asing. Nomor kali aksara swara ora bisa dadi pasangan. Nomor 3 aksara swara ora bisa diwehi sandangan swara. Coba saiki praktekaken sareng-sareng. A, I, U, E, O. Nah, iku jenenge aksara swara.